Matan. Anggo main lho. Nano, nano. Nano. Pawitane sinden iki wis meh entuk kabeh kanggone Mbak Ucang iki. Nggih. Pripun, Bapak? Pawitane Waranggana ki guna swara bandha rupa. Nggih. Guna iki kagunan kepinteran. Kepinteran. Disinau terus aja lali iso maca not gitu. Nggih, Bapak. Guna swara diudi mamrih supaya bening lan duwe power ki piye. Nek Pak Petruk ki olahragane angger bar subuh ki nyang umbul pelem kono. Wah, tenan. Kuwi nggo nglandungke swara, nggo nambahi power, wah tenan. Langen, Pak. Iya, tenang. Nyilem 2 jam swara. 2 jam modar iki ya ngawur. Nek sinden iki genah kuwi diupakara budidaya. Iya. Nek jenengan ora pirsa. Piye? Mas Petruk. Piye? Sinden iki pendak nyanyi iki mesti duwe syaratan dhewe. Oh, duwe apa kelagian? Iya, pokoknya bocah. Nggih, pripun? Kang kok kebayang. Karo tangane ngene iki. Iya. Ngene. Kaya Mbak Ida Lala. Heeh. Hamong. Tepuk kuping. Kuping. Cinta yo beda. Cinta piye cinta? Hamong. Menake jarik. Iya, iya, iya. Wirane iki kan. Ya, ku mau swara ya diidu disinau. Jamune aja lali. Kencur madu uyah sithik jeruk nipis. Alah, pokokean ngolah iki. Lho, iki ki dienggo ben kong suarane kok ngolah piye to? Benengke Kowe kok ngeyel to iki. Ora mesti cocoke. Lho, oke-oke iki cocok ya gulu ki pakanane mung kuwi. Pak, aku rica-rica sak bungkus kuwi. Maling kok gagas. Suara terus bondo nek kira-kira entuk dhuwit dijalangi nggo tuku anggon-anggon. Jembake jame anyar saja. investasi. Jam digital. Ya iki mau terus bondo terus rupa ki diudi mamrih bisa mamet prana marang kabeh pang padha mirsani ya ta. Rupa iso tuwa, bondo iso suda. Nggih, lajeng. Ya diwet-wet. Oh, diwet-wet. Bojoku saiki kan wis gak nyindir. Tak kira kuwi adoh jebulmu ngono tok. Nyok tenan kowe iki. Lah kan mergo bondo karo rupa Ya. rupa iso tuwa, bondo iso suda. Wong melarat bakale oncat, wong sugih bakale mulih. Lho. Wong pinter mesti wis tau ngiler. Kagem Mas Bagong Al-Fatihah. Alhamdulillah. Dongake men sehat. Ya. Amin. Terus ki, ayo. Bojoku kan saya saiki nyanyi hadroh, Bang. Apa ya? Nggih, Pak. Penyanyi hadroh bojoku kula sakniki. Oh iya. Lah riyen nyinden mboten saiki nyanyi hadroh. Angger aku mulih tanggapannya mesti nyanyi. Weh, Kan ngarep lawang langsung ya dana, ya dana, dana, ya dan jaluk bayaranku. Kuwi jaluk dik. Nek bojoku malah ora enek kemajuane. Ora nek Nyanyi sprene lagu anak-anak. lagune piye? Angger nyanyine pas adus ya. Heeh. Nah, lagu anak-anak itu lho, karo kosokan ngono kuwi. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih. Karo adus. Nyanyi lagu mbok ganti yang kosokan. Lihat kebunku penuh dengan bunga. apa iki? Iki cerita bojo lah, dek iki kok kosidah. Lah kuwi bojo mulane Uca. Nek kula pripun? Lihat kebunmu. Anu kok usah. Anu buduhe tenang nyanyi. Terus ki ya Uca. Rasane kene kok tak platok benduraimu. Kok ora ganti cocak rawa.